Ibu-ibu hadirin hadirat rahimakumullah, acara istirahat kita lanjutkan dengan acara yang keenam, Mau'idhah Hasanah, yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Romo Kiai Haji Syairazi dari Lamongan. Kepada yang terhormat Al-Mukarram Romo Kiai Haji Syairazi dari Lamongan berkenan memberikan ceramah agama yang dilanjutkan dengan doa. Kepada yang terhormat Kiai Haji Syairazi, disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin ibn Abdillah. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Mbah Yai, bapak-bapak kiai, tokoh-tokoh masyarakat ingkang dipun mulyakaken, hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, ad-dunya daru man la darola. Dunya iki desane wong sing ora duwe desa. Dunya iki omahe wong sing ora duwe omah. Kampunge wong sing ora duwe kampung. Hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken. Kenging napa Kanjeng Nabi dawuh mekaten, kranten dunya menika boten milik kita piyambak, tapi kangge gantosan. Desa niki siyen dinggeni mbah-mbah kita. Saniki jatah kula sampeyan sekedap malih diterusaken anak putu. Griya sing sampean geni niku saniki griyane sampeyan, sekedap malih pun boten griya sampeyan. Sawah sing sampean garap mendino niku siyen boten sabine sampeyan. Sakniki sabin sampeyan. Sekedap malih digarap kalih anak putu kita. Niku nek anak kita seneng sawah, kadang didoli karo anak putu. Kadhe anake sampean rodok pinter adol dadi cepet entek. Tinggo gentenan hadirin. Mboten namung omah, sawah tinggo gentenan. Kadang-kadang bojo iku iso tinggo gentenan hadirin. Nggih. Melane ana wong rabi bojone kanca barang wonten. Mancene tinggo gentenan. Tak niki sik bojone sampeyan. Saman kelone. Saman mati lha sik enom ya ana sing terusno. Ya mungkin dianggap barang mubadir ae lok dumana. Pancen coro sejarah kula sampean iki asline mboten tiyang Jombang, Bapak Ibu. Mboten tiyang sambung. Tapi kula sampean iki asline ngono wong suwarga. Sebab kita niki sek turunane wong suwarga, Mbah Nabi Adam alaihi salam. Senajan lahire ten Jombang sek kenek diarani wong suwarga, turunan suwarga. Melane ana Cina iku lahir ten Kediri, wong-wong sik do ngarani wong Cina pancen turunan Cina. Ana wong Arab lahire nok Jombang, wong-wong sik do ngarani wong Arab pancen turunan Arab. Lah kula sampean iki kenek diarani wong suwarga pancen turunan suwarga. Lah niki kabar-kabare Bapak Ibu, niki wis suwe tak rungokno. Niki kok kabar-kabare niku
rencanane kula sampean iki ape dibalekno nang swarga, ngono kabare kok ngoten. Lah jenengan nak sampun kepiring to kabar niku nggih. Niku kok ngono kabare jare ape dibalekno nang swarga. Lah niki sing dadi masalah Bapak Ibu carane balik. Sebab kula jenengan dereng semerap swarga. Nambung turunan mawon. Dan ini kanthi kebijaksanaipun Allah, Gusti Allah ndamel panitia. Mangke dibentuk rombongan-rombongan wonten. Wonten ketua rombongan. Tidak bingung kula sampean mangke. Dan ini ketua-ketua niki sampun ditatar saya dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Kula sampean niki oleh jatah ketua rombongan paling istimewa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penajan kulon jenengan iki umat paling akhir saking istimewane ketua rombongan kita benjang ten akhirat kita dipun disiaken ten swarga. Tapi wonten syarate hadirin. Syarate sakjane nggih rada penak, seneng. Kudu seneng nang Kanjeng Nabi. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Seneng. Panjene seneng niku iso ngentengno barang sing abot. Seneng niku ndadekno barang gak enak dadi enak. Kuwecut lho sedep nek seneng. Nek gak seneng suwedep iku lho penguk. Niki seneng. Kula njenengan iki janji seneng nang Kanjeng Nabi, aja mamang. Kanjeng Nabi ora bakal mbujuki. Ora bakal mbujuki. Sumpen dijak bareng kalih Kanjeng Nabi. Tapi dawuh man ahabbani kana ma'i fil jannah. Niki wonten kawitane dawuh niki. Napa man ahya sunnati faqad ahabbani. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa wonge sing melu urip-urip sunah Kanjeng Nabi. Sapa wonge sing melu nyebarno sunah Kanjeng Nabi. Ya wong iku wong sing seneng nang Kanjeng Nabi. Aja kesusu ngaku seneng. Nek kula sampean mboten nderek andil nyebar luasno syariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama uripo sakaremu awakmu bakal mati. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken. Cara kaidah sing resmi kula sampean iki ape mati. Dadi wong iku nek suwani urip kudu wani mati. Gak wani mati aja urip. Gak wani urip ya nang mati ya. Wis kadung urip, gelem gak gelem kudu siap-siap mati. Mula kita gak usah wedi mati. Wedi mati tetep mati, gak wedi mati tetep mati. Saiki telateni mawon suwe-suwe mati dhewe. Kula sampean iki ape mati? Mbok dhisik sapa kula kalih sampean? Mungkin nggih dhisik sampean hadirin. Mungkin nggih dhisik kula mboten jelas. Cuma nek ditingali alamat-alamate niki kok koyoke dhisik sampean hadirin. Lah mati iki gak kena dikesusoni. Kula sampean mboten saged kesusu mati. Kesusu mati nek durung wayahe mati tetep durung mati. Senajan lawas geliso mati. Ten daerah Bojonegoro, ten kecamatan Kapas, iku ana wong kesusu mati. Wah, senurip nok donya. Urip kok loro kabeh. Mikir bojo ora kenek ditoto, mikir anak gak telati, mikir utang reso nyaur. Wis mati ya. Nekat. Akhire budal nang sawah. Nggawa tampar. Gulune kejancang tampar.
terus menek ten wit metingkrik nang ngene pange wit. Bismillahirrahmanirrahim, niating sun kendhat. Kapan-kapan yo mati. Sok ben yo mati saiki, mati padha-padha saiki ae. Mencolot degeyet to mawon. Sik matine rodok cepet. Humadaan ora mati, Pak. Keliru kedawan tampar. Dadi klembreh. Yo mok salah urat ngono. Tapi sempat keseperti yang ini ora mati. Pancen duru wayahe mati. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken. Cara kaidah sing resmi kula sampeyan iki ape mati. Tapi nduk kene ana resep carane cegah mati-mati. Di dalu-dalu niki sampean tak paringi resep ya apa carane cegah mati-mati. Sampean iki asline ngono pengen mati apa pengen gak mati-mati? Eh Bu. Pengen gak mati-mati. Terus api lapo wae Bu sampean. Bapak Ibu. Kula sampean nek pengin gak mati-mati ana resepe. Napa resepe? Setunggal berjuang. Uang iku janji uripe dinggo berjuang, ora mati-mati. Senajan ketoke mati tapi hakikate isih urip. Dadi ana wong ketoke urip ning wis mati, ana wong ketoke mati tapi isih urip. Niki contoh sing paling rodok gampang. Presiden Indonesia pertama namine Pak Karno. Pak Karno niku gak sampun pejah. Nggih to? Wis suwe matine Pak Karno. Tapi aneh sing jenenge Pak Karno. Sampai saiki isih dibahas wong Pak Karno. Koyok-koyok isih urip. Padahal akeh wong iku isih urip, ora ana sing bahas. Ya iso urip tenan. Ya iso sarapan bareng tapi ra ono sing bahas. Pancene angel diarani urip ya ora lapo-lapo, diarani mati kok isek ngentek napa-apa. Sere sing wedok ka gak sampean iki urip to mati, aku masih sampean iki kok tambah ra jelas. Entar arane urip kok ya ora lapo-lapo. Wis rong wulan kok ora lapo-lapo. Tak arane mati kok isek ngentek napa-apa. Aman iki tambah suwe kok tambah ra jelas to Mas. Pak Karno iku wis mati, suwe matine. Tapi aneh. Wis mati ku lho fotone gedol payu Pak Karno. Nggih to? Padahal akeh wong iku sik urip, fotone ra payu didol. Bapak-bapak pek menawa pengen nyoba nggih saged saman foto saman kewedekno dolen nok pasar. Engka suwe payune. Malah ana sing mengsem ngono kok mentolo ngedol. Niki contoh donya. Contoh donya gak usah dijerok-jerokno. Saman mangke mundak telongso fotone ra payu kulo telongso. Ana sing perlu kita jerok-jerokno. Dawuh Allah. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Dadi wong sing mati-mati niku diuripno malih dening Allah dibales kelakuane dhewe-dhewe. Ora kelakuane tok sing dibales. Lho niki lho wa atharahum. Tinggalan-tinggalane dibales. Terlingkungane sampean niku mboten enten pengajian rutin. Sampean ngadakno pengajian rutin. Saman mati pengajian rutin kok isih urip, saman oleh ganjaran terus. Wong iku tinggalane sampean terus. Terlingkungane saman iku mboten enten jamaah tahlil, saman ngadakno jamaah tahlil mboten dadi ketua, mboten dadi anggota, padha pentinge.
anggota tok rano ketuane yo bingung apa maneh ketuan tok ranti anggota tambah nemen bingunge. Saman mati, saman tahlil kok saya urip, saman oleh ganjaran terus mengikut tinggalane sampean. Hadirin ingkang dipun mulyakaken, kula nate ditangleti tiyang Gus Delem. Malaikat rokib gak bakal nulis ibadah wong iso. Nah, wong ngene wis mati, malaikat rokib pak ra duwe garapan. Nah, nek ra duwe garapan nak nganggur, nah, terus dulinan opo? Kula nggih mengsem, sampean kok cerdas iso mikir nasibe malaikat. Kok tuwa wae pikiranmu. Sampai malaikat mau pikir malaikat rokib niku mboten nganggur senajan wonge wis mati garapane tasih kathah nopo nulis tinggalan-tinggalan lan lingkungane sampean iki mboten enten jamaah istighosah sampean ngadakno jamaah istighosah sampean mati jamaah istighosah kok sik urip sampean oleh ganjaran terus wong iku tinggalane sampean. Dan lingkungannya sama niku gak ono jamaah remi. Saman ngetekno jamaah remi, mbok dadi ketua, mbok bendahara, apa bagian perlengkapan, gelar klosotok tuh turu. Saman mati, jamaah remi gak iso urip, saman no kuburan, yo dikucut karo malaikat. Yo jedir kabeh. Oh iku termasuk amal jari-jari ya. Mulane bapak-bapak nek pengen dulinan remi barang ngono ku nek iso ya aja. Nah nek gak kuat ngempet ya nang remi ya ditombo pengen kok ndak dadi udun ngempete kesuwe. Nah remi cuma ya ngono nek remi aja ngejak uang. Ya remi dhewe ngono enak gek toto-toto dhewe wong tombo pengen. Jere wong tuwa wis kadung dadi kaul. Ya remi-remi dhewe, toto-toto dhewe. Nek pegel nang leren. Saman nek remi nang ngejak uang saman leren, koncone saman terus no. Dadi amal jari-jari. Bu, saman nek pengen ngerasani uang barang bu, ya nek iso aja. Nah, nek gak kuat ngempet ya nang rasan-rasan gitu nggo pengen, tapi ya ngono nek rasan-rasan aja ngejak uang. Ya rasan-rasan dhewe ngono nah mek ngilon sing kuwete nah ngomong nang ngarepe ngilon padha wae sik ora ketok bintune ya nek kamar nek ditutupi sing rapet sampean nek rasa-rasan nang ngejak wong wong situk sing sampean jak omong iku iso dawa ceritane padahal wis ngadakno perjanjian aja sampe kondo-kondo lho ya temen aja kondo-kondo ora janji lho ya iya yakin kiting sumpah iya aku ra kondo-kondo temen nek sampean kandhane anu aja kondo-kondo ora ketoke pas iku ra ngomong petuk wong liya ya ngomong alah mbak aku oleh kabar enak isih anget nah aku dek kaget kok sampe ono ngono tapi aku ra wani cerita kadung janji ra kondo-kondo aku. Tapi nek sama ra kondo-kondo ya tak kandhani tapi ngono kondo-kondo ora. Aja kondo-kondo lho ya sak kampung nang aja kondo-kondo kabeh. Ya dadi amal jari-jari. Wong wedok kene iki rata-rata nek metu ora kudungan. Ibu ngawit-ngawiti janji metu kudungan, metu saka omah kudungan, terus ana wong tira, ana wong tira. Janji ana wong edok metu kudungan, ibu-ibu oleh ganjaran wong iku tinggalane sampeyan. Mulane ibu-ibu nek metu kudungan Bu nggih. Nggih. Tapi yo klamben Bu. Pun namo kudungan tok terus metu ngono. Tonggo-tonggo kaget. Lho Mbak kok mok kudungan tok? Mbuh, lagi ini pengajiannya bakas kudung tok kok. Mau senok lagu-lagu yo mok jilbab tok. Dadi ora marek jilbaban ngono. Bapak ibu ingkang dipun mulyakaken. Kula sampean janji gelem berjuang ora mati-mati. Senajan ketoke mati, tapi hakikate isih urip.
Lah kula sama nek pengen berjuang Bapak Ibu, mboten usah meksa awak. Gak usah meksa awak. Gusti Allah dhewe niku lho mboten meksonan. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Saman niku iso apa ngono? Nang isomu pokoke manfaat nang wong liya ayo dilakoni. Saman kok iso ngaji ya dadi kiai. Nah nek gak iso ngaji ya aja dadi kiai, bingungno wong. Saman ngiwangi kiai wis oleh ganjaran padha karo kiai. Manja haza faqad ghaza. Gak iso melu perang, watu ora kena timpet. Tapi gelem bandani wong perang iku soleh ganjaran padha karo melu perang. Saman kepengin dadi guru ngaji tapi sampean nek ngulang ora jelas. Ora karet aja ngulang sakno bocah-bocah bingung rungokno omonge sampean. Saman bandani guru ngaji ketoke sampean iki gak ngulang gak apa, nok akhirat, nok ngarsane Allah sampean iki dianggep wis padha karo guru ngaji. Dajane urip nang donya niku enak hadir. Suarane sampean kok enak dienggo azan, kok enak azano iku jatahe sampean. Lah nek suarane sampean ra enak ya aja azan. Nggare kuping keri. Ya isone sampean napa nyapu ya nyapu, ngisine jeding, ngisine jeding ngono-ngono ae. Suarane rawuhe nak nang do pengen azan. Oh, yo yo andisi-disi ana dot-dotan mic. Sampe mic iso modot. Mbeluan tong kaya arit. Lah opo mic kok malah mbeluk mengkelung iki nggo dot-dotan ora usah. Bapak Ibu. Wong urip nang alam donya iki janji gelem rukun. Gak ono sing gak penting, penting kabeh wong gawenane Allah. Penting kabeh. Dokter iku ya penting. Tapi apa artine dokter nek gak ono wong gering? Ya tolah, toleh kok suwep. Ya rusak kabeh obat-obat. Mantep. Penting kabeh. Pedagang penting. Apa artine pedagang nek gak ono sing tani? Petani penting, apa artinya petani ini gak ono sing dagang, padha pentingnya. Guru penting, apa artinya guru ini gak ono murite. Dolanan kapur ya, padha pentingnya. Wong lanang penting, wong wedok penting. Dunia ini gak ono wong wedok yo, yang ngosek wong lanang. Natap-natap sing ora-ora gecendak. Ngoten. Padha pentinge, ngoten. Kaya pengajian ngene iki kumaben iki penting hadirin, bapak-bapak sing rawuh ngene iki penting, ibu-ibu sing rawuh nggih penting. Kula ngeten iki bek menawa ya penting. Nggih terus terang mawon ngene iki gak ono sampeyan nang aku ijen ya wisin. Wisin. Muga-muga kula sampean niku senajan isone ora padha, ya wis tambah apik. Karek muga-muga atine padha. Isone ora padha, atine padha. Insyaallah kumpul donya sampe nang swarga. Amin ya rabbal alamin. Sami kalian hadroh lari-lari wae. Niku tabuhane ra ono sing padha. Tapi karepe padha rungok-rungokne enak. Ora ono sing padha, ono sing dung, ono sing tang. Mok seragam tambah rawuh enak suarane. Glundung-glundung-glundung-glundung tambah seragam. Ya ra padha niku tambah indah. Sing penting karepe padha. Padha-padha pengen seneng nang Kanjeng Nabi. Pengen disenengi Kanjeng Nabi. Kula sampeyan tentunya kumpul ten swarga kumpul. Iki pertama, berjuang saisone. Diangen-angen aku iki sapa to asline ngoten. Ora iso apa-apa yo seksi doa ngono. Ndo, kula dongaaken ya.
ora tau urun belas tapi sabar iki nggih tak dongakno terus iya matur nuwun beres kok aja ngrusuhi ngono. Lajeng nomor loro kula sampean niku nek pengen gak mati-mati ana maneh napa usaha duwe anak turun sing apik-apik. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh khairun nasi man tola umruhu wa hasuna amaluhu wa syarrun nasi man tola umruhu wa sa'a amaluhu. Apik-apike wong yaiku wong sing tuwa umure apik kelakuane. Elek-eleke wong yaiku wong sing tuwa umure elek kelakuane. Kula sampean mesti usaha kepengin dadi wong paling apik yaiku panjang umur ape kelakuane. Kita ndonga muga-muga diparingi panjang umur. Jenengan nak sering ndonga panjang umur Bu nggih? Nggih. Umpama kok keturutan ngono rencanane sampean pirang tahun Bu? Mengono njaluk pirang tahun to? Tuwa apa sampe pirang tahun mengono rencanane sampean muga karepe sampean. Mengono sampe 200 250 napa pengen 300 tahun utawa 1000 Bapak Ibu kula sampean pengen umur 500 tahun saged pengen umur 600 tahun saged 700 tahun saged pokoke durung kiamat ya napa dipun Kanjeng Nabi wong sing dawa umure yaiku wong sing ahli ibadah mati duwe anak turun ahli ibadah. Ya iki wong sing dawa umure. Wis ora iso salat, tapi sik oleh ganjarane salat sebab salate diterusno anak putu. Gak iso maca Quran wong mati, tapi oleh ganjarane maca Quran, macane Quran diterusno anak putu. Ngoten niku terus. Pengen budal haji, tapi gak iso budal. Isih oleh ganjarane haji sebab hajine diterusno anak putu. Benjang tenakhirat iku akeh wong tuwa kaget. Dituntun malaikat disudahno ganjaran-ganjaran kaget malaikat dalam niki ganjaran sinten malaikat kewonten ganjaran haji ganjaran sampeyan lho kuno dereng haji sampean durung anakmu ono sing haji sampean oleh ganjaran haji alhamdulillah amalul walati amalul walidi kelakuane anak padha karo kelakuane wong tua. Malaikat, nah niki ganjaran sinten malaikat? Kok wonten ganjaran maca Quran sak monten kadhae, ganjaran sampeyan. Lah kula mboten nate maca sak monten. Sampean gak tahu anakmu ana sing sregep maca, alhamdulillah. Malaikat. Nah niki ganjaran ini sinten malaikat kuwonten ganjaran sholat tahajud sak menten kadhae ganjaran sampeyan. Kula mboten ati tahajud malaikat kula nek bengi yo nglilir tapi nguyuh tok. Jare malaikat iya dek iku potonganmu dek aku dek ngerti cuma anak turunmu ono sing sregep tahajud dadi sampean oleh ganjaran tahajud nggih luwung bondo nguyah nguyuh meneh wis oleh ganjaran tahajud. Malaikat-malaikat nang dosa kula ten pundi malaikat? Entek dik, lho kok telas anak putumu sregep njalukno sepuro kanggo awakmu. Saiki dosamu wis entek. Ana wong nang sampe kentekan dosa. Ndane enake kondo-kondo kancane kentekan cak. Ya arek-arek iku sing resiki. Iki ini aneh api-api aneh anak nakal-nakal na'udzubillah loro wong tua kugat kaget menjantan akhirat malaikat nah ini ku dosa ini sinten malaikat kok wonten dosa mendem dosa ini sampai yang ku lompok nanti mendem anakmu deh bendino istiqomah mendem malaikat nah ku lompok nanti ku nggih dosa oke lah ku lompok nanti nggih disiksa oke lah sakit malaikat ya dimpet deh. Pokoke ngono-ngono anak niku nek gak tepak luwara hati.
ana wong takon niku, ingon-ingon anak nakal karo ingon-ingon sapi nakal ya gampang pundi, Bu? Nen? Gampang ingon-ingon sapi nakal. Wong zaman de sapi nakal iku to penak, dol, Pak Yu. Ngono, penak. Nak no wong akeh sing gelem nakal ayo wis iki nolak nakal Dik, gak apa-apa gorene. Dipotong ya tonggo seneng. Tapi nek ngrumat anak nakal, Allahu Rabbi. Angel dimbarno urip isine senowo. Dipateni ya dosa. Didol ra payu. Nak no wong ya ora ana sing gelem, angel. Dipendem kok isek melek. Angel wis kadung metu. Balik noneh ya ora sedeng. Angel kok wis angel sing jelas angel. Angel. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken. Lah kula sampean iki nek pengen duwe anak sing apik, wis muga-muga keturutan mawon. Pancene mbuwatene anak niku. Jenengan iki umpama nggadah yoga gangsal ku nggih. Terus yoga gangsal wau nikah dhewe-dhewe, terus duwe anak 5 edang wis dadi pira, Bu? Selangkung utuh selawe nikah dhewe-dhewe, meteng dhewe-dhewe, ndek anak 5 edang dadi pira? 100 selawe. 100 selawe nikah dhewe-dhewe, dok meteng bareng dhewe-dhewe, ndek anak 5 edang dadi pira? 600 selawe. Sama rapati bondo ya mau ikai kue bondone sama. Temu bekakas iku tok bondone sama. Nah, 600 selawe. Lah maca Quran kabeh, ya Allah. Salat kabeh, istighfar kabeh. Ndak enak. Mendem kabeh. Ndahne lorone. Bapak Ibu. Lah kula sampean iki nek pengen duwe anak sing apik nggih. Nggih sampean ngajekno sing jelas. Mboten enten bayi lahir sing pinter ngerti mboten enten. Ngertine niku wis mari ngaji. Nah regane wong iso engko ilmune hadir. Wong iku senajan awake kuwete dhuwur tapi nek bodho nggih ora pati ana regane. Nggih to? Dunya akhirat senajan awake cilik ireng kecentet. Kuru nah rambuté mok telu. Ngadeg menisan sampai wong-wong kaget iki rambut to anten. Tapi ilmune kadang nggih larang derajate dimulyakno dening Allah. Ngajekno. Lajeng nomor kalih Bapak Ibu kula sampean nek pengen dhe anak sing apik, aja sampe wani alok wong. Aja sampe wani gething nang wong. Wong alok niku bakal melok, wong gething iku bakal nyandhe. Ibu-ibu sampun nate alok wong, Bu. Nate, Bu. Sampeyan eling-eling mulai siyen sampe sakniki ngono alok wong wis oleh wong pira, Bu? Wong alok bakal melok, wong gething bakal nyandhe. Ono wong nakal kaya apa? Kula sampean aja sampe gething. Aja sampe gething. Kudu sakno. Nek iso dituturi, gak kena dituturi dongakno. Ngoten. Bapak Ibu ayo eling cerita. Kula jenengan iki pun semerat. Nek sing jenenge nabi niku atusan. Tapi ono sing wajib kita kenal katae Selangkung. Adam, Idris, Nuh, niku sak teruse. Lah, ono nabi sing luweh perlu kita kenal malih. Sak badane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaiku Nabi Ibrahim alaihi salam. Mbah Nabi Ibrahim niku kok siji dhewe hadirin dibanding kalih nabi-nabi liya. Kula sampean niku kaya-kayake gak oleh lali nang Nabi Ibrahim. Sampai saben salat lho dikongkon nyebut asmane Nabi Ibrahim nang jerone salat wa ala ali sayyidina Ibrahim. Nduk kene nggih tasih Ibrahim ngoten nggih.
apa wis diganti Sulaiman ngono nek cek rodok sugih kabeh sak turun. Kok Nabi Ibrahim ora wong urip tok dikongkon eling nang Nabi Ibrahim, wong mati iku lho sik dikongkon eling nang Nabi Ibrahim. Ono mati ditalken kok nyebut asmane Nabi Ibrahim. Salat sembahyang kewajibanku, wong Islam dulurku Nabi Ibrahim, bapakku. Ngoten nggih. Saman sampun nanti ditalken. Kapan-kapan sampean titeni nek wis ditalken kok ono Nabi Ibrahim bapakku. Ono apa Nabi Ibrahim kok seje dhewe hadirin. Katik Nabi Ibrahim oleh julukan Abul Anbiya, bapake para nabi. Mergi Nabi Ibrahim niku turunane api-api. Turunane api-api. Beda kalih Nabi Nuh. Kula ngeten iki nggih mboten ngrasani wong crita nang Al-Qur'an. Turunane Nabi Nuh mboten kados turunane Nabi Ibrahim. Malah putrane Nabi Nuh ana sing mengukir sejarah hitam sampai saiki. Terkenal jenenge Kanaan. Napa kok ngono hadirin? Ngeten. Nabi Nuh niku nabi sing terkenal teguhe, sabar, telaten Nabi Nuh. Digodha umat tetap sabar. Digendeng-gendengno umat iku lho Nabi Nuh tetap cuek, sabar. Mboten gatekno. Tapi umat tambah nemen nek godho nang Nabi Nuh. Akhirnya Nabi Nuh ndonga nang Allah, muga-muga umate kena azab. Dongane Nabi Nuh keturutan Bapak Ibu dikirim siksa internasional. Banjir gede bunder sak donya. Menungso iku iso mati kabeh. Sing urip iku namung sing numpak praune Nabi Nuh. Jadi zaman Nabi Nuh niku sampun wonten nate kegiatan pemutihan punan. Program pemutihan niku sampun wonten. Lah kula sampean niki turunane wong-wong sing numpak praune Nabi Nuh ngono. Nah, aku dhewe ora ngerti ku jarene nek kitabe ngono. Mulane Nabi Nuh oleh julukan Adam Asani, Adam kedua. Jadi Adam kedua niku Nabi Nuh. Lah keranten Nabi Nuh iku sempat ndonga elek nang umat, niku kok malah niku kena coba. Putrane dhewe iku ora kena dituturi. Jenenge Kanaan. Wektal banjir Kanaan dijak numpak prau mboten turun. Nabi Nuh nangis, Kanaan numpak prau nak melu bapak moh. Banjir gede nak, gede ya wis. Gede ya wis. Piro gedene? Aku menek gunung, akhirnya menek gunung. Gunung ape kelelep. Nabi Nuh jerit, Kanaan numpak prau nak. Gunung kelelep nak, kelelep ya wis. Aku menek uwit. Ditutno kalih Nabi Nuh alaihi salam. Kendur baito prau. Kanaan melu bapak nak. Saman gak nurut ya wis nak, pokoke melu bapak-bapak wis seneng. Rencanane Nabi Nuh engko nek wis melu kapal kuwi wis penak tuturane nok jero bek menawa ngono. Kanaan tetep mboten purun. Mau. Akhire Kanaan menek uwit. Kepunting pejah Kanaan. Nah kadek pejah iku ten ngajenge teng ngarsane Nabi Nuh. Dadi Nabi Nuh iku pirsa proses pejah Kanaan. Terus Nabi Nuh niku ndiluk mawon nangis. Susah akhirnya gerah-gerah terus kapundhut Nabi Nuh. Beda kali Nabi Ibrahim hadirin. Nabi Ibrahim dilok-lok no wong, digendeng-gendeng no wong. Nabi Ibrahim tetap tegar. Malah Nabi Ibrahim kena coba luar biasa. Napa? Diobong karo umat. Wonten ta nabi sing diobong? Kok kadose mboten enten. Namun Nabi Ibrahim diobong. Kadek nek ngobong niku mboten dilebokno geni. Dicancang digandul-gandulno. Ngisore ana genine. Dipanggang.
Lampo umat kok manggang boten langsung dibakar. Jare umat engkone dibakar. Eman matine kecepetan, gak patek rame kengko. Nek dipanggang ora dok suwe prosese, kena dienggo wasen-wasenan, hiburan masyarakat. Dipanggang. Nabi Ibrahim dipeloro umat kaya ngono, Nabi Ibrahim tetep nangis nang Allah. Wa man tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Ya Allah, tiang-tiang sing derek kula niku bolo kula ya Allah. Lah sing mboten purun derek kula nggih terus pundi saene wong jenengan nyepuronan mawon to Gusti. Niku terus ya njenengan sepuro Gusti. Niku dungane Nabi Ibrahim. Tiang-tiang sing derek kula, bolo kula. Lah sing mboten purun derek kula, nggih dos pundi wong jenengan nyepuronan. Bapak Ibu ingkang dipun mulyaken, kula tanglet dateng jenengan. Jenengan umpama duwe sepeda motor anyar lagek nganggo pisan, colong maling. Ati sampean nggih kula, ngono ku sampean donga muga-muga malinge disepuro Allah apa muga-muga kualat. Nun. Kualat nggih. Ya ngono ku anakmu rada angel tuturane. Rada angel tuturane. Insyaallah. Wong ngoten niku kena dititene kok. Guru mawon guru ngaji, nah nek ngulang kok kuwasar keras wani goblokno murite bareng. Goblok ngono kok nakal tenan. Saman titene ana guru nang wani goblokno murite bareng ngoten. Engko anak-anak ya ora patek pinter. Janji urip ngono. Pancene wong alok iku bakal melok, wong gething iku bakal nyandhi. Kengen apa hadirin? Kula sampean kok gak oleh gething nang wong nakal. Kula sampean dikongkon gething, gething nang nakale aja sampe gething nang wonge. Ya sami kalian ibu akeh tumone, ibu-ibu gething nang tumo. Ora apa-apa aja sampe gething sampe njok ndas-ndase digethingi. Mas-mas sirah akeh tumone ngene iki diganti kates ya, Mas. Kenging napa kula sampean kok galeh gething nang wong nakal? Ngeten Bapak Ibu, rezekine Allah sing diparingna nang manungsa niku kok macem-macem. Ana rezeki sehat. Wong nek oleh rezeki sehat ya dadi wong kuat. Wong pancene diweni rezeki sehat dadi wong kuat. Ora klamben nok njaba ana grimis bengi-bengi ora apa-apa pancene awake isih oleh jatah sehat. Wong iku nek durung oleh rezeki sehat dadi wong gering-geringen. Ngrasakno kodanan, ketampon wis megak-megak. Ana rezeki bondo donya, wong nek oleh rezeki bondo donya dadi wong sugih. Wis tepak nyambut gawe. Utangi wong ra balik luwis manjene munggo musim-musim rendeng. Musim iku nek waya musim rendeng waya udan. Sumur iku didesel ping pira nggih mboten apa-apa mau wayahe agung. Ana wong iku gak oleh rezeki bondo donya dadi meluwarat nyambut gawe keliru. Keliru dagangan yang ngono kula iso kelarangan. Adol lek ngergane yo keliru. Kemurahan dikman kok laris. Akhirnya itu sepi tokone ora payu-payu, payu pisan iku sak toko-tokone payu. Tak kira ngenyang barang tek ngenyang tokone wong. Ana rezeki ku rupa pituduh Bapak Ibu. Wong iku nek oleh rezeki pituduh dadi wong ngumpi. Nah ini durung oleh rezeki pitutuh dadi wong sing gak apik. Mulane aja kaget kadang-kadang ana wong omayo jajar masjid tapi ora tau mlebu masjid. Ya pepet masjid mbek adzan nyembendino krungu tapi gak tau mlebu pancen durung oleh rezeki pitutuh. Ya mok masih wong ngene wong budal jamaah diwasi.
rada akeh dene iki. Ngono toh. Lah iki mene masjide rada rejak kan nek didoli jajan lho kene. Ngono toh. Lah kula taklet dateng jenengan. Saman monggo ketemu ana wong durung oleh rezeki sehat dadi wong gering nang megap-megap. Saman ketemu wong lara ngono ku gething napa sakno? Sakno nggih saken kita. Saman monggo ketemu ana wong durung oleh rezeki bondo donya dadi meluwaret. Saman ketemu wong melarat ngono ku gething napa sakno? Sakno. Ana wong durung oleh rezeki pitutuh dadi wong nuwakal gak nurukno wong. Ora kabar ana pelem manteng. Diliwati serontok sak gelangsing-gelangsing. Zaman ketemu wong nuwakal ngono ku gething napa sakno? Gething ya sanakmu, Gus, anakmu. Anakmu angel tuturane. Ya Allah. Uripo sakarmu, awakmu bakal mati. Nek pengen gak mati-mati, berjuang saisone. Mboten saenake lho, nggih. Saisone. Nek saisone karo saenake niku tebih hadirin. Nek saisone iku mbok enak mbok gak enak iso dilakoni. Terus duwe anak turun sing apik-apik. Nomor kalih wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufariquh. Seneng ana poe seneng ana sakarmu, tapi awakmu kudu ngerti awakmu mesti pisah karo sing mok senengi. Seneng donya kelumpukno donyamu, mati pisah. Seneng sawah kelumpukno sawahmu, sak ombo-ombone sampai rapal jumlahe. Ana wong kakan sawah sampai rapal jumlahe. Kelumpukno mati pisah. Seneng bojo, seneng ana bojomu nang ewek-eweken ngono. Rino wengi mati pisah. Bu, sampean seneng karo bojone sama Bu? Seneng nggih? Seneng ana mati pisah. Mungkin ibu-ibu sing mati dhisik, mungkin bapak-bapak sing mati dhisik, pisah. Cara pilih-pilihan ngono sampean sik napa bapake dhisik, Bu? Eh, Bu. Bapake sik. Ya toh Bu, bapak isik ya. Mulane bojo iku bojo ganteng karo bojo elek iku cara hitungan, enak sing elek-elek, Bu. Nek ana matine ora patek semendal. Nggih. Sampeyan te bojo nang kewagah gedhe dhuwur kok ateng. Sugih ambune sedhep, mati nangis sakulan sama. Mbok iso meneng mbok gak. Bojone sampean nang welek cilik kuru ireng. Kuwotok narante dhuwit. Penguk menisa. Mati ra nangis sampean. Ya mo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngene kok iso mati ya ngono ta. Dadi rada enteng sanggane. Ngono kok anake geceluk, nak-nak bapakmu tontonen ku nang durung mati tenan. Wis mati kok, Bu. Ayo wis. Pokoke apa sing kita senengi ku mesti pisah. Tambah akeh sing sama senengi, semakin banyak terjadi perpisahan. Semakin banyak luka di hati. Sama seneng dunia, seneng ono mati pisah. Nek pengen gak pisah dunia niku disodakohno. Nggih namung niku. Sebab dunia nek durung saman sodakohno, saman tinggal. Nek saman sodakohno berarti saman transfer nang akhirat. Benjang kantun nitik mawon. Nah, sakwe ini. Dunia gak dibagi telu bapak ibu. Siji gadane sampean, loro gadane sampean, telu durung karuan. Siji gadane sampean yaiku donya sing sampean dahar. Donya iku nek sampean pangan, resmi gadane sampean. Nek wis mlebu weteng yo aman. Aman wis sampean nanti-nanti aman. Waya maling tenang wis nek weteng.
aman nak weteng ni. Apa meneh nek wis metu tambah aman. Keleleran nak perapatan ni, maling petuk ya mau nyungir nyungir tu. Iki wis sapa soklat ya. Jadi keamanannya terjamin nih masalah depan. Nomor loro dunya sesaman sedekah no. Nomor siji dunya sama sedekah no. Nomor loro dunya sesaman dahar. Niku resmi gadane sampeyan. Apa meneh sama sedekah no tambah nemen awete. Mbenjan ten akhirat dadi barang sing awet mbenjan ten akhirat gak rusak. Digedhek-gedhek no dening Allah. Apa meneh kanggo perjuangan ngeten iki dhuwit 1000 dadi 700.000 hadirin. 2000 dadi 1.400.000. Kaget sama sampeyan akhirat. Parane malaikat, iki lho Dik, celenganmu. Bak 1.400.000. Lho, kok kathah malaikat? 2000 kok. Lha nggih, kok kathah? Mekar, Dik. Allah malaikat, nang ngerti wong ngene tak akehi malaikat. Malaikat yo meng sempotongamu, Dik. Ditarik 2000 meruntus ngono. Nomor telu dunya sing durung karuan gadane sampeyan yaiku dunya sing sampean rawati ya sampean kelumpak kelumpukno niku mboten jelas. Mungkin sampean namung ngelumpak ngelumpukno mawon tapi gak roh kenikmatane berpindah. Kadang-kadangane dokter, kadang-kadangane dukun. Ngono ku sik rada luwung sing paling nyedhino ati kok nuwung lanang sugih medhit mati. Oke, medit mati. Bojone sik ayu. Katik murah senyum. Rodok nenes model. Janjian wong lanang liwat di sapa, Mas? Mampir, Mas. Pakne mati yo, Mas. Mbok kok matinan. Entek donyane. Mula sampean nek pengin ketemu donyane sampean sira do akeh, nggih sedekah sira do akeh. Pengen ketemu saidik nggih sedekah saidik ngoten mawon. Pengen gak ketemu belas ya aja sedekah. Sampeyan takoni malaikat gak nyangking apa-apa Dik. Mboten nek. Mbambung Dik nduk kene. Olane wong loman iki ngelomani awake dhewe. Wong medhit iku medhiti nang awake dhewe. Allahumma shalli ala Muhammad. Seneng dunia, seneng ono, mati pisah. Nek pengen gak pisah di sedekah. Lah. Saman seneng karo bojone sampeyan, Pak. Seneng ono, mati pisah. Nek pengen gak pisah. Ibu-ibu krungu nek di sedekah ono, guyu. Wah, tepuk, Pak. Aku sembeluwen negar, Bapak. Ya, iki ono rasa baru. Ojo di sodakoh, no. Nanti apa, no? Genten ngiling, no. Ta'awanu ala lebih riwat takwa. Tolong menolong. Ngelakoni apik, ngelakoni takwa. Panjenengan nek kula sampean nangen-nangen kadang-kadang kudu guyu hadirin. Lah kok kudu guyu? Gusti Allah iku lho kok gawe acara wong lanang kok digathukno wong wedok. Iku nek diangen-angen nek guyu dhewe. Saingane kulino. Ibu-ibu wis tau turu karo wong lanang. Sama nangen-angen nek izin asline ya. Ya iku opet to ngene. Wong wis ngono kok. Dadi angen-angen ge isin. Alhamdulillah kok ra isin. Bapak Ibu, lha Gusti Allah kok gawe acara ngono hadirin. Niku melanggar aturan lawas. Aturan lawas, eh bocah lanang dulinan karo bocah lanang, cah wedok dulinan karo bocah wedok. Lah ngoten to nggih. Gede-gede kok terus diurap. Terus dioplos.
Gusti Allah kok gak acara ngono, ngenten manjane digawe ngono karo Gusti Allah. Pengapesane wong lanang iku wong wedok. Pengapesane wong wedok iku wong lanang. Wong wedok iku nek dikongkon padha wedoke rada abot. Tapi nek dikongkon wong lanang rada enteng. Wong lanang dhewe ya ngono. Ana wedok nek dikongkon padha wedoke, "Mbak, aku gekno sambel." Moh. Kowe dhewe kenaan. Bareng sing ngongkon wong lanang kuwanteng, "Mbak, aku gekno sambel." "Sambel apa, Mas?" "Sambel apa, Mas?" "Apa-apa getuk-tukno." "Aku ndek ngene barang, Mas." "Wis to sambel tok, Dik." Wong lanang kaya ngono. Wong lanang dikongkon padha lanange, rada abot. Ana wong lanang enak mlaku petuk kancane nggo kerdus. Jere kancane, "Mas, gotongno kerdusku, Mas." "Moh, gotong dhewe." "Abot tok, Mas. Salammu gede-gede mak gowong." Tinggal pelatas ngoten mau. Bareng petuk wedok uwayu nggo kerdus kuwet. "Mas, gotongno kerdusku, Mas." "Kuat, Mas." "Kuat." Ora mikir pirang kilo ya, kuat. "Gotongno, Mas." "Iya, ngono." "Gotong mobat mabit." Sing wedok ya tangko, "Abot, Mas." "Gak." "Lah kok mobat mabit? Iki gaya aku, Dek." "Meneh ya suntik ya." Nanti Gusti Allah gak acara ngono cek penak wis petuk pengapesane. Sing lanang lali, sing wedok ngilingno, sing wedok lali, sing lanang ngilingno. Lah nek wis ngono kok akhir apik karo. Terus kumpul donya sampe no swarga wong padha apike. Akhire alamate padha. Padha no swargane, ketemu wis seneng. "Dek, Kak." "Ah. Sampe nang ndi mang aku kok." "So aku wedi gak petok sampean, aku dhewe yo ngono." "Sampean kok tambah ayu, sampean yo tambah ganteng." "So weneng sok ben lho kono." Cuma kula sampean niku ana penyakit Bapak Ibu. Penyakit sing sering rusak kula sampean napa? Kula sampean niku kok seneng nuturi katimbang dituturi. Seneng ngelingno katimbang dielingno. Akhire rebutan ngelingno, gak rebutan jaluk dielingno. Niki sering wong lanang karo wedok padha gegering. Dadi kok wesu-wesu, "Yo yo, Dik, meneng lho, aku tak ngomong sik. Meneng lho awakmu." "Moh," jare sing wedok. "Moh, ya aku sik sing ngomong. Awakmu meneng kok. Awakmu kurang ngerti." "Le, Dik, meneng lho, aku tak sing ngomong sik. Moh." Kesombongan sing nguasai ten ati kula sampeyan. "Bu. Bu. Bojone sampean munggah ngomong, Dik, Dik, apa, Mas? Aku nek lali elingno, Dik, ya." Sampean seneng napa mboten gadah bojo ngoten? Eh? Nemen seneng e. Tapi sampean aja lali, bojone sampean dhewe yo suweneng nek sampean ngomong, "Mas, apa, Dik? Aku nek lali elingno, Mas, ya." Podo-podo. Ngono yo apik ora menengo aku tak ngomong. Jare sing etok, "Mah." "Mah ngono mbek jentit." "Mah." Eh, bu, niki sekilas sing bu ge. Wong lanang-lanang iki sumben nek wis nek suwarga ora ngene bu rupane ora soklat-soklat ngene. Ngene iki apa to bu janji urip membarno. Sumben nek suwarga niku mboten ngeten. Malah gedhe dhuwur kulit-kulitane putih resik. Nang awake gedhe-gedhe koyok Nabi Adam malah sana. Nah Nabi Adam iki gedhene sak pira ya mbuh. Cuma Kanjeng Nabi lho wedal Isra Mi'raj iki gak ketemu Nabi Adam, tibake Nabi Adam niku dawuh Kanjeng Nabi, "Kuwedhe dhuwur." Dawane awak niku dikira-kira dening Kanjeng Nabi ku swidak dhiroke Kanjeng Nabi. Swidak dhiroke kira-kira 30 meter. Rong pring. Dadi iso dawane awak wong lanang sampean rong pring. Dhuwur. Ibu-ibu ya ora usah bingung. Nang dhuwure tok kok rong pre. Nang terus
Mas ngono kok ana panitiane dhewe ngono ditata kula. Wah, iku sik suwe kok. Mulane ibu-ibu nanti bojo gak awake cilik ndik aja diseneni Bu. Bu warno sik mati dhewe. Pokoke gelek delingno. Gelek delingno. Iso modot rong pring. Lah sing wedok-wedok sampean gak dhuwur-dhuwur gak ayu-ayu mboten ngenten ababe ku wangi sampean. Saayu-ayune wong wedok nang donya, tangi turu ababe nggih luweng. Ngomong ngarepe sampean, sampean goling kok nek pancer. Tapi sampean wangi ampune. Nalo swarga iku ora nyambut gawe. Jannah niku taman, dadi swarga iku akeh pertamanan, perkebunan, indah, ora nyambut gawe, dulinan, goda-godakan. Kaya film India lho gunung. Lamar kok ketek ora patek percaya to, Pak? Iki tenan dulinan ana banyu mili. Goda-godakan ya puwantes, wayu karo ganteng nang goda-godakan nak puwantes. Nah nek rupane ngene iki ya aja sik ya. Ya wis telatene biasane ngono. Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyum bi lakonono. Apa sakarepmu? Tapi awakmu kudu ngerti, awakmu mesti dibales. Barang nang donya niku ora ono sing ilang, Bapak Ibu. Sama nek tau kelangan sandal, sama tak kandani sandale sama nek ora ilang, isek cuma garuh gone ngoten. Mula kula sampean gak usah khawatir kelangan, tenang mawon. Tenang, aku biyen utawa sedekah dik tapi suwe engko nang ilang tulisane. Isek. Aku ya biyen ya tau melu wiritan yae tapi ya mok pisan. Tapi ngono-ngono gak tahu, ngun, tapi tak pikir ngono ora ditulis untuk nek. Tulis. Nom-nom aku ya tau nakal dik tapi suwe malaikat wis rodok lali paling karo. Wah iku suwe kok. Jenengku dhewe wis tak leh. Biyen iku poni jan saiki jan poni. Padha wae. Apik dibalas apik, elek dibalas elek. Bapak Ibu, kula sampean iku umpama nglakoni apik terus digancar dening Allah dilebokno swarga, kula sampean banget setujune. Lak ngoten to, nggih. Umpama kula sampean iki kebreset nglakoni dosa terus diobong nang neraka, setuju napa mboten? Mboten setuju, ora apa-apa. Ora apa-apa. Sampean umpama kebreset nglakoni dosa, pengen gak dibales ana resepe. Iki aja bolo ora tak kandhani iki. Napa resepe? Cepet-cepet jaluk sepura nang Allah. Ada ibu minad dhambi kamal la dhambalah. Wong sing gelem tobat iku hukume padha karo ora duwe dosa. Gusti Allah sumbar, he manusa, dosamu sundul langit, jaluk sepura, tak sepura. Sak gedhe-gedhene dosa, isek gedhe pangapurane Allah. Mulane kula zaman ora usah putus asa katik ngomong aku sakjane ya wis pengin tobat tapi rodok gegeden nek dosaku wis menisan tak gedekno. Dosa kula zaman pira disepura Allah. Tapi kula zaman aja sampai sembrono. Nek Gusti Allah nyepurana ngono kuwi ya rodok gampang. Wis tak telateni dhisik dosaku. Mene rada akhir ya tobat beres. Aja ngono hadirin. Kula sampean gak ngerti kapan kita mati hadirin. Ya nek kula sampean iki mati nang badane tobat, ndahne api. Mati nang durung tobat, ndahne lorone. Nggih gosong tenan. Iki setunggal. Nomor kalih kula sampean iki harus diwampiki Gusti Allah. Gusti Allah iku nek ngapiki kita niku ora itung. Nemen. Gusti Allah neng api kita gratis kabeh modele. Kulon jenengan butuh sikil durung jaluk pasang sikil gratis rambayar. Orang katik pajak bebas. Padahal sikil karo sepeda motor ika larang. Larang sikil sewan sudah motor jadi sedina suwengi selawewu. Terus sewan sikil pantas sepira. Nek seketewu sek kemuran.
Nah iki mbok nyewa tenan diutang Gusti Allah piro kula sampean. Iki lagek sikil durung bokong. Bokong ya penting kowe centelane sikil. Ora ana bokong ya keleleran sikil. Terus nyewa bokong piro? Butuh mripat durung jaluk, pasang mripat gratis rambaya. Katik garapane Gusti Allah apik nek garap mripat ana cendelone. Alus nutup bukae ora katik swara. Ora kreyet cetak. Alus garapane, gratis rambayar. Butuh kuping durung jaluk, pasang kuping gratis rambayar. Katik kupinge sama nak rata-rata sedengan. Ora kaku, ora lemes sedengan. Kuping nang kok waku ora iso turu miring sama. Bantal jebol kabeh. Senang nak bantal muntek dientekno kupinge pakmu. Kuping nang kelemesen ya ora enak sepeda nang kebanteren iso peke-peke-peke. Ya Allah. Lah kula zaman iki nek wis rumangsa diapiki ya Allah, nek wis rumangsa diapiki ya Allah, ayo bales api. Nggih to? Nek gak iso bales api, aja sampai bales elek. Kula zaman iki nek nyoto-nyoto di perasaan nak ngoten. Nek diapiki, nek iso bales api. Nek gak iso bales api, aja sampai bales elek. Mosok kula sampean kalah karo pitik. Pitik dipakani jagung, bales sendok. Nggih to? Nggih. Uang pakane ndok, balese telek. Pokoke ingon-ingon uang ngono aja pangeran waras-arasen men. Rugi ngon-ingon uang. Saya kate Gusti Allah iki sugih terus nah ya wis. Kalah karo wit pelem. Pelem kuru dhewene teletong plek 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 terus lemu metu peleme pirang-pirang. Dhewene teletong mbales pelem. Ya Allah, nek wong weni pelem mbales teletong. Dadi ingon-ingon wong e aja pangeran suwar-sarasan men. Muga-muga kula sampean iki dadi wong sing apik. Akhirnya sakit melu rombongane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin shalatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil hayati fil hayati wa ba'dal mama. Allahumma fir lana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma inna nas'aluka imanan kamilan wa yaqinan shadiqan wa qalban khashian wa lisanan dhakira wa ilman nafi'an wa amalan shalihan maqbula wa